Lestari. Mojopahit, Singosari, Kediri, Bukti. Ayo rek, guyub makaryo. Jawa Timur tambah joyo. JTV 100% dominan Jawa Timur, 100% menghibur rakyat makmur. JTV 100% gawe wong Jawa Timur. JTV 100% Jawa Timur. Yo rek yo, ini Jawa Timur, ragam warna-warni jadi melebur. Hati terhibur kembali berkumpul menjadi satu, JTV mantul. Mantulkan untuk filosofi dari tanah Jawi, semua beraksi. Atur frekuensi dan dedikasi, semua seni ada di sini. Jawa Timur pancen gone seni. Reog, ludruk, campur sari. Teko Ngawi sampai Banyuwangi. Ragam budaya lestari. Mojopahit, Singosari, Kediri, Bukti. Ayo rek, guyub makaryo, Jawa Timur tambah joyo. JTV 100% gone wong Jawa Timur. 100% menghibur rakyat makmur. JTV 100% gawe wong Jawa Timur. JTV 100% Jawa Timur. JTV 100% gone wong Jawa Timur. 100% menghibur rakyat makmur. JTV 100% gawe wong Jawa Timur. JTV 100% Jawa Timur. Halo pemirsa, senang sekali saya Ranu Prasetya kembali hadir dan berbagai informasi telah kami siapkan untuk Anda dalam program Berita Pojok Jatim untuk edisi hari ini. Pemirsa, langsung saja kita ikuti Pojok Jatim selengkapnya. Menteri Ketenagakerjaan Republik Indonesia Profesor Yassierli resmikan Inauguration School Operation dan Workshop Kejuruan Pariwisata dan LAS di Balai Pelatihan Vokasi dan Produktivitas BPVP Banyuwangi pada Senin siang. Menteri Ketenagakerjaan Republik Indonesia Profesor Yassierli bersama rombongan tiba di kantor Balai Pelatihan Vokasi dan Produktivitas BPVP Banyuwangi sekira pukul 1 waktu Indonesia Barat. Kunjungan Menteri Ketenagakerjaan ke BPVP Banyuwangi ini merupakan dalam rangka peresmian Inauguration of School Operation dan peresmian gedung workshop kejuruan pariwisata dan LAS yang merupakan bagian dari kerjasama Kementerian Ketenagakerjaan RI dengan pemerintah Austria. Kehadiran Menteri Ketenagakerjaan RI ke Banyuwangi disambut Bupati Banyuwangi bersama jajaran Forum Komunikasi Pimpinan Daerah, Kapolresta Banyuwangi, Dandim, Danlanal, serta Kepala Balai Pelatihan Vokasi dan Produktivitas Banyuwangi. Selain melakukan penandatanganan prasasti, pada kesempatan peresmian ini, Menteri Ketenagakerjaan Republik Indonesia Yassierli juga turut melakukan simbolis pemotongan pita. Dalam pidatonya, Profesor Yassierli mengatakan program bantuan hasil kerjasama dengan pemerintah Austria sangat luar biasa, terlebih dengan didukung fasilitas yang sangat lengkap. Pihaknya menambahkan dua program terkait dengan pariwisata dan pengelasan sangat dibutuhkan saat ini. Maka dengan diresmikannya workshop kejuruan pariwisata dan LAS di BPVP Banyuwangi ini sangatlah penting. Housekeeping, restoran management, dan front office itu terkait dengan pariwisata. Yang kedua adalah pelatihan untuk pengelasan. Dua program, dua bidang yang saat ini dibutuhkan di industri, sehingga program ini kita harapkan bisa hadir di Banyuwangi untuk memberikan kesempatan kepada teman-teman di Banyuwangi untuk bisa meningkatkan skill kompetensi mereka. Nanti ada sertifikat ya, dari BNSP, Badan Nasional Sertifikasi Profesi, dan kemudian kita harapkan sesudah itu mereka bisa memiliki kompetensi sesuai harapan dari industri. Tadi juga sudah ada MOU dengan pihak industri, ada dari perhotelan, ada yang dari perusahaan-perusahaan, dan kita berharap kolaborasi industri, balai, ini kemudian bisa terlaksana dengan baik sebagai salah satu solusi kita untuk meningkatkan bagaimana link and match ya, antara kebutuhan di industri dengan ketersediaan tenaga kerja kita. Dan alhamdulillah hadir dari Duta Besar Austria yang membantu untuk pengembangan fasilitas di balai kita, termasuk pengembangan kurikulum dan instrukturnya. Makanya tadi harapan Pak Menteri adalah mengajak masyarakat untuk betul-betul memanfaatkan seluruh fasilitas balai ini untuk peningkatan kualitas sumber daya manusia, dalam ini pengetahuan dan skill yang wajib dimiliki oleh para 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 pencari kerja. Kalau kita saat ini dan ini kan durasi panjang ya. Ini pelatihan kerjasama Austria ini beda dengan jurusan yang lain karena ini durasi panjang. Itu membutuhkan waktu sampai 6 sampai 8 bulan. Dalam satu kelas itu sebanyak 20 orang. Nah, yang kita buka saat ini itu ada lima program. Ya, tadi yang dibuka oleh Pak Menteri itu ada lima program paket pelatihan yang dikerjasama dengan pemerintah Austria. Ya, ada kitchen dan itu langsung dilihat oleh Pak Menteri, kemudian housekeeping, ada front office, ada restaurant management, dan ada housekeeping. Iya, itu kan durasi panjang, jadi 960 JP dan sesudah di tahun 2026 itu akan mereka melakukan OJT atau pemagangan. Nanti itu akan terus berkelanjutan ya, Pak? Iya, karena ini adalah program pemerintah yang diberikan kepada masyarakat sebagai wujud kehadiran negara terhadap masyarakat. Apalagi menghadapi tantangan ketenagakerjaan yang begitu kompleks saat ini. Pengembangan pelatihan di bidang kejuruan pariwisata dan pengelasan dengan menggandeng pemerintah Austria ini tentu sebagai komitmen dan bukti nyata BPVP Banyuwangi dalam mencetak SDM unggul dan kompeten. Jen Iskandar, CTV. Puluhan lembaga pelatihan kerja LPK Jepang mengapresiasi dan mendukung kehadiran Menteri Ketenagakerjaan Republik Indonesia ke Banyuwangi. Selain mengirimkan sejumlah karangan bunga selamat datang, mereka juga ikut hadir giat ke BPVP Banyuwangi. Menteri Ketenagakerjaan Republik Indonesia Profesor Yassierli telah melakukan kunjungan kerja di BPVP Banyuwangi pada Senin 11 Agustus 2025. Kedatangan Menteri Ketenagakerjaan ke Banyuwangi ini disambut antusias dan semangat oleh sejumlah lembaga pelatihan kerja LPK Jepang. Seperti halnya LPK Nusantara Gakkou dari Banyuwangi, selain mengirimkan karangan bunga selamat datang, owner LPK Nusantara Gakkou juga terlihat hadir pada acara peresmian Inauguration of School Operation dan peresmian gedung workshop kejuruan pariwisata dan las di BPVP Banyuwangi. Abdul Aziz selaku owner LPK Nusantara Gakkou dan sekaligus Ketua Asosiasi LPK Jepang Jawa Timur mengatakan sangat mengapresiasi kehadiran Menteri Tenaga Kerja ke BPVP Banyuwangi. Sangat mengapresiasi atas kehadiran beliau, Menteri Tenaga Kerja, ke BPVP Banyuwangi yang berkaitan dengan peresmian gedung pengelasan dan restoran. Nah, dengan adanya gedung pelatihan untuk pengelasan maupun restoran itu sangat membantu kita sebagai lembaga pelatihan kerja swasta karena skill-skill itu sangat dibutuhkan saat ini di negara Jepang. Dan kami sangat apresiasi beliau bisa hadir, kami sangat support karena beliau juga sering sekali memberikan support kepada kita dan juga pada saat keberangkatan peserta pemagangan yang beliau hadir, sehingga kehadiran beliau di sini pun kita sangat apresiasi, ingin mensupport semua program-program yang ada di Kemenaker. John Iskandar, CTV. mendukung perayaan HUT RI ke-80, PLN Mobile hadirkan layanan sementara bagi pelanggan yang memerlukan daya lebih besar. PLN UIT Jabar kerahkan ribuan petugas demi jaga pasokan listrik andal untuk semarak kemerdekaan HUT RI ke-80. Dengan semangat kemerdekaan, PLN UIT Jabar mendorong ekosistem mobil listrik melalui penyediaan lebih dari 450 SPKLU untuk meningkatkan ketahanan energi. Dalam rangka perayaan kemerdekaan, PLN turunkan pasukan khusus bekerja dalam kondisi bertegangan demi keandalan listrik. Memaknai Hari HUT RI ke-80, pegawai PLN UIT Jabar kembali gelar donasi bagi program Light Up the Dream, berikan sambungan listrik gratis untuk memerdekakan warga tak mampu dari kegelapan. Rumah BUMN PLN Cirebon di Jalan Dr. Cipto siap meriahkan perayaan HUT RI ke-80 dengan sediakan produk lokal seperti kerupuk kulit dan jajanan pasar. Untuk dukung perayaan HUT RI ke-80, PLN Mobile hadirkan layanan sementara bagi pelanggan yang memerlukan daya lebih besar. PLN UIT Jabar kerahkan ribuan petugas demi jaga pasokan listrik andal untuk semarak kemerdekaan HUT RI ke-80. Dengan semangat kemerdekaan, PLN UIT Jabar mendorong ekosistem mobil listrik melalui penyediaan lebih dari 450 SPKLU untuk meningkatkan ketahanan energi. Dalam rangka perayaan kemerdekaan, PLN turunkan pasukan khusus bekerja dalam kondisi bertegangan demi keandalan listrik. Memaknai Hari HUT RI ke-80, pegawai PLN UIT Jabar kembali gelar donasi bagi program Light Up the Dream, berikan sambungan listrik gratis untuk memerdekakan warga tak mampu dari kegelapan. Rumah BUMN PLN Cirebon di Jalan Dr. Cipto siap meriahkan perayaan HUT RI ke-80 dengan sediakan produk lokal seperti kerupuk kulit dan jajanan pasar. Untuk dukung perayaan HUT RI ke-80, PLN Mobile hadirkan layanan sementara bagi pelanggan yang memerlukan daya lebih besar. PLN UIT Jabar kerahkan ribuan petugas demi jaga pasokan listrik andal untuk semarak kemerdekaan HUT RI ke-80. Dengan semangat kemerdekaan, PLN UIT Jabar mendorong ekosistem mobil listrik melalui penyediaan lebih dari 450 SPKLU untuk meningkatkan ketahanan energi. Dalam rangka perayaan kemerdekaan, PLN turunkan pasukan khusus bekerja dalam kondisi bertegangan demi keandalan listrik. Memaknai Hari HUT RI ke-80, pegawai PLN UIT Jabar kembali gelar donasi bagi program Light Up the Dream, berikan sambungan listrik gratis untuk memerdekakan warga tak mampu dari kegelapan. Rumah BUMN PLN Cirebon di Jalan Dr. Cipto siap meriahkan perayaan HUT RI ke-80 dengan sediakan produk lokal seperti kerupuk kulit dan jajanan pasar. Hei, mandi. Teko njai suwi. Teko mburi ya. Teko mburi, tenang. Itu rokok piye pesen kowe? Mak, kopi, Mak. Ngopi olong le, ya kan? Iya. Masuk. Kowe iki rokoke tepak iki le. Isin dirokok le. Rokok apa? Wis ta le. Olong. Tuku ning ndi? Tuku kono ning ganggang. Tuku ning ganggang. Ning gang-gang. Iya. Ning kono ning ngomah kampungan Paren nih. Peno iki mosok oleh le. Peno kadung ketemu iki bisa dipenjara. Oh, bisa. Yo iya lah. Pemerintah yang ngeruh wis ta Paren. Peno kadung olong tak rungokno wong ngomong biyen. Kadung peno tukuhan ilegal yo. Iku bisa mbiyantu petani biako. Mbiyantu pemerintah. Iya. Maning pice yo mbiali ning awake dhewek. Nggo mbangun rumah sakit. Pajek iku yo nggo apa? Nganu dalan iku. Oh, ketiku. Lho paham peno iku. Tong tak takoni sing nang piro iki. Sampai kaget yo. Ciri-cirine klendi sing bianyol piye ana? Ciri-cirine klendi. Ana materi iki terang Ison kok menengo. Ison kadung jelasno kok dikira hayal piro yo. Soale wis kadung klub. Iki piye nek? Jelasno Kang, jelasno Kang ciri-cirine Kang. Lho percaya lari. Ilegal iki iki lek ya. Kadung sing rokok ana cukaine iku ana warna biru. Dikenani biru. Iya. Kang koyok materai. Oh, kan materai iku. Gambar Garuda ya. Ana lambang Garuda. Warna-warnane wange. Kadung gedhi iki rokok ilegal. Peno bisa dipenjara. Aduh, peno dipenjara wong wadon iro nangis-nangis le. Makan murah iki ya. Iya. PLN telah melistriki 99,68% masyarakat Jawa Timur di daratan dan kepulauan pada peringatan HUT RI ke-80. Perayaan kemerdekaan, PLN telah sambung listrik 948 masyarakat prasejahtera di Jawa Timur. Jelang Hari Kemerdekaan, PLN jaga keandalan pasokan listrik dengan pemeliharaan jaringan. PLN telah melistriki 99,68% masyarakat Jawa Timur di daratan dan kepulauan pada peringatan HUT RI ke-80. Perayaan kemerdekaan, PLN telah sambung listrik 948 masyarakat prasejahtera di Jawa Timur. Jelang Hari Kemerdekaan, PLN jaga keandalan pasokan listrik dengan pemeliharaan jaringan. Untuk dukung perayaan HUT RI ke-80, PLN Mobile hadirkan layanan sementara bagi pelanggan yang memerlukan daya lebih besar. PLN UIT Jabar kerahkan ribuan petugas demi jaga pasokan listrik andal untuk semarak kemerdekaan HUT RI ke-80. Dengan semangat kemerdekaan, PLN UIT Jabar mendorong ekosistem mobil listrik melalui penyediaan lebih dari 450 SPKLU untuk meningkatkan ketahanan energi. Dalam rangka perayaan kemerdekaan, PLN turunkan pasukan khusus bekerja dalam kondisi bertegangan demi keandalan listrik. Memaknai Hari HUT RI ke-80, pegawai PLN UIT Jabar kembali gelar donasi bagi program Light Up the Dream, berikan sambungan listrik gratis untuk memerdekakan warga tak mampu dari kegelapan. Rumah BUMN PLN Cirebon di Jalan Dr. Cipto siap meriahkan perayaan HUT RI ke-80 dengan sediakan produk lokal seperti kerupuk kulit dan jajanan pasar. PLN telah melistriki 99,68% masyarakat Jawa Timur di daratan dan kepulauan pada peringatan HUT RI ke-80. Perayaan kemerdekaan, PLN telah sambung listrik 948 masyarakat prasejahtera di Jawa Timur. Jelang Hari Kemerdekaan, PLN jaga keandalan pasokan listrik dengan pemeliharaan jaringan. PLN telah melistriki 99,68% masyarakat Jawa Timur di daratan dan kepulauan pada peringatan HUT RI ke-80. Perayaan kemerdekaan, PLN telah sambung listrik 948 masyarakat prasejahtera di Jawa Timur. Jelang Hari Kemerdekaan, PLN jaga keandalan pasokan listrik dengan pemeliharaan jaringan. Untuk dukung perayaan HUT RI ke-80, PLN Mobile hadirkan layanan sementara bagi pelanggan yang memerlukan daya lebih besar. PLN UIT Jabar kerahkan ribuan petugas demi jaga pasokan listrik andal untuk semarak kemerdekaan HUT RI ke-80. Dengan semangat kemerdekaan, PLN UIT Jabar mendorong ekosistem mobil listrik melalui penyediaan lebih dari 450 SPKLU untuk meningkatkan ketahanan energi. Dalam rangka perayaan kemerdekaan, PLN turunkan pasukan khusus bekerja dalam kondisi bertegangan demi keandalan listrik. Memaknai Hari HUT RI ke-80, pegawai PLN UIT Jabar kembali gelar donasi bagi program Light Up the Dream, berikan sambungan listrik gratis untuk memerdekakan warga tak mampu dari kegelapan. Rumah BUMN PLN Cirebon di Jalan Dr. Cipto siap meriahkan perayaan HUT RI ke-80 dengan sediakan produk lokal seperti kerupuk kulit dan jajanan pasar. Bingung cari tempat untuk menikmati sensasi liburan Anda? Ya, hanya di sini tempatnya Touring Waterpark. Touring Waterpark, satu-satunya wahana wisata favorit terlengkap di Kabupaten Banyuwangi. Dengan didukung beragam fasilitas, mulai dari kolam renang anak, kolam renang dewasa, kolam pancing, kolam arus, mandi busa, sepeda awan, bebek gayung, flying fox, dan area parkir yang luas, tentunya di Touring Waterpark. Didukung dengan spot selfie yang instagramable, yang siap membajakan liburan Anda. Selain itu, di Cluring Waterpark tersedia aula dan hall yang siap dipakai untuk pesta ulang tahun, pernikahan, rapat, dan lain sebagainya. Mari nikmati sensasi liburan bersama rekan atau keluarga Anda. Hanya di Cluring Waterpark. Untuk dukung perayaan HUT RI ke-80, PLN Mobile hadirkan layanan sementara bagi pelanggan yang memerlukan daya lebih besar. PLN UIT Jabar kerahkan ribuan petugas demi jaga pasokan listrik andal untuk semarak kemerdekaan HUT RI ke-80. Dengan semangat kemerdekaan, PLN UIT Jabar mendorong ekosistem mobil listrik melalui penyediaan lebih dari 450 SPKLU untuk meningkatkan ketahanan energi. Dalam rangka perayaan kemerdekaan, PLN turunkan pasukan khusus bekerja dalam kondisi bertegangan demi keandalan listrik. Memaknai Hari HUT RI ke-80, pegawai PLN UIT Jabar kembali gelar donasi bagi program Light Up the Dream, berikan sambungan listrik gratis untuk memerdekakan warga tak mampu dari kegelapan. Rumah BUMN PLN Cirebon di Jalan Dr. Cipto siap meriahkan perayaan HUT RI ke-80 dengan sediakan produk lokal seperti kerupuk kulit dan jajanan pasar. Untuk dukung perayaan HUT RI ke-80, PLN Mobile hadirkan layanan sementara bagi pelanggan yang memerlukan daya lebih besar. PLN UIT Jabar kerahkan ribuan petugas demi jaga pasokan listrik andal untuk semarak kemerdekaan HUT RI ke-80. Dengan semangat kemerdekaan, PLN UIT Jabar mendorong ekosistem mobil listrik melalui penyediaan lebih dari 450 SPKLU untuk meningkatkan ketahanan energi. Dalam rangka perayaan kemerdekaan, PLN turunkan pasukan khusus bekerja dalam kondisi bertegangan demi keandalan listrik. Memaknai Hari HUT RI ke-80, pegawai PLN UIT Jabar kembali gelar donasi bagi program Light Up the Dream, berikan sambungan listrik gratis untuk memerdekakan warga tak mampu dari kegelapan. Rumah BUMN PLN Cirebon di Jalan Dr. Cipto siap meriahkan perayaan HUT RI ke-80 dengan sediakan produk lokal seperti kerupuk kulit dan jajanan pasar. Untuk dukung perayaan HUT RI ke-80, PLN Mobile hadirkan layanan sementara bagi pelanggan yang memerlukan daya lebih besar. PLN UIT Jabar kerahkan ribuan petugas demi jaga pasokan listrik andal untuk semarak kemerdekaan HUT RI ke-80. Dengan semangat kemerdekaan, PLN UIT Jabar mendorong ekosistem mobil listrik melalui penyediaan lebih dari 450 SPKLU untuk meningkatkan ketahanan energi. Dalam rangka perayaan kemerdekaan, PLN turunkan pasukan khusus bekerja dalam kondisi bertegangan demi keandalan listrik. Memaknai Hari HUT RI ke-80, pegawai PLN UIT Jabar kembali gelar donasi bagi program Light Up the Dream, berikan sambungan listrik gratis untuk memerdekakan warga tak mampu dari kegelapan. Rumah BUMN PLN Cirebon di Jalan Dr. Cipto siap meriahkan perayaan HUT RI ke-80 dengan sediakan produk lokal seperti kerupuk kulit dan jajanan pasar. Akibat konsleting listrik, bangunan gudang bekas kandang bebek mengalami kebakaran pada Minggu malam. Akibat kebakaran tersebut, kondisi bangunan nyaris rata dengan tanah dan mengalami kebakaran sebanyak 80%. Beginilah saat petugas pemadam kebakaran berjibaku memadamkan api yang melalap bangunan bekas kandang bebek tersebut. 3 unit truk pemadam api dikerahkan untuk melakukan evakuasi di Desa Olesari, Kecamatan Glagah, Banyuwangi. Beruntung tidak ada korban jiwa dalam peristiwa kebakaran yang terjadi itu, namun kerugian material diperkirakan hingga puluhan juta rupiah. Kepala Dinas Pemadam Kebakaran dan Penyelamatan Banyuwangi Yopi Bayu Irawan mengatakan, proses pemadam kebakaran berulang sekitar 3 jam. Api dengan cepat membakar gudang bekas kandang bebek tersebut karena banyak bahan yang mudah terbakar di dalam bangunan. Sementara itu diduga penyebab kebakaran bangunan bekas kandang bebek tersebut akibat konsleting listrik. Hampir 3 jam, petugas melakukan pemadaman dan pendinginan api di lokasi kebakaran. Tidak ada korban jiwa maupun luka atas peristiwa kebakaran yang terjadi, namun kerugian material akibat kebakaran bekas kandang bebek itu ditaksir mencapai 25 juta rupiah. Handoko Kusumo, CTV. Anggota Satres Narkoba dalam kurun waktu sebulan terakhir berhasil meringkus puluhan budak narkoba yang belakangan semakin marak peredarannya. Dari tangan para tersangka, polisi mengamankan puluhan gram serbuk sabu dan ribuan obat keras berbahaya. Bulan Juli tahun 2025. Peredaran sabu-sabu dan obat keras berbahaya di wilayah hukum Polres Probolinggo semakin tidak terkendali. Dalam kurun waktu sebulan, anggota Sares Narkoba Polres setempat berhasil mengungkap jaringan peredaran sabu dan peredaran okerbaya. Hasilnya, polisi berhasil menjaring 28 tersangka pengedar sabu dan pengedar okerbaya. Baik sabu maupun okerbaya, para tersangka mendapat barang tersebut dari bandar luar Probolinggo. Untuk sabu, bandar rata-rata dari Surabaya maupun Madura. Cara menjual barang tersebut masih memakai pola lama, yakni dengan cara sistem ranjau, di mana uang ditransfer terlebih dahulu, baru kurir menaruh pesanan sabu di tempat tertentu sesuai kesepakatan. Beberapa tahun belakangan, yang mengkonsumsi sabu tidak hanya orang-orang elit dan berduit saja, melainkan banyak dikonsumsi mulai dari sopir, pekerja proyek hingga pelajar. 8 kasus obat keras dan berbahaya. Adapun dari kasus narkotika yang ada, ini kita sudah melakukan penangkapan sebanyak 19 tersangka dengan barang bukti sebanyak 38,71 gram yang semuanya adalah jenis sabu. Ya, adapun modus operandinya adalah yaitu tersangka ini mendapatkan narkotika jenis sabu dari bandar, kemudian dilakukan peredaran secara bebas di wilayah hukum Polres Probolinggo. Kemudian dari persangkaan pasal, ya, untuk kasus narkotika kita jerat dengan pasal 114 ayat 2 dan pasal 112 ayat 2 Undang-Undang 35 tahun 2009 tentang narkotika dengan ancaman pidana 5 tahun, minimal 5 tahun dan maksimal 20 tahun, atau denda minimal 1 miliar dan maksimal 10 miliar. Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, tersangka terancam Undang-Undang Narkotika dengan ancaman hukuman 4 tahun sampai 20 tahun penjara. Farid Valevi, CTV. Untuk dukung perayaan HUT RI ke-80, PLN Mobile hadirkan layanan sementara bagi pelanggan yang memerlukan daya lebih besar. PLN UIT Jabar kerahkan ribuan petugas demi jaga pasokan listrik andal untuk semarak kemerdekaan HUT RI ke-80. Dengan semangat kemerdekaan, PLN UIT Jabar mendorong ekosistem mobil listrik melalui penyediaan lebih dari 450 SPKLU untuk meningkatkan ketahanan energi. Dalam rangka perayaan kemerdekaan, PLN turunkan pasukan khusus bekerja dalam kondisi bertegangan demi keandalan listrik. Memaknai Hari HUT RI ke-80, pegawai PLN UIT Jabar kembali gelar donasi bagi program Light Up the Dream, berikan sambungan listrik gratis untuk memerdekakan warga tak mampu dari kegelapan. Rumah BUMN PLN Cirebon di Jalan Dr. Cipto siap meriahkan perayaan HUT RI ke-80 dengan sediakan produk lokal seperti kerupuk kulit dan jajanan pasar. Untuk dukung perayaan HUT RI ke-80, PLN Mobile hadirkan layanan sementara bagi pelanggan yang memerlukan daya lebih besar. PLN UIT Jabar kerahkan ribuan petugas demi jaga pasokan listrik andal untuk semarak kemerdekaan HUT RI ke-80. Dengan semangat kemerdekaan, PLN UIT Jabar mendorong ekosistem mobil listrik melalui penyediaan lebih dari 450 SPKLU untuk meningkatkan ketahanan energi. Dalam rangka perayaan kemerdekaan, PLN turunkan pasukan khusus bekerja dalam kondisi bertegangan demi keandalan listrik. Memaknai Hari HUT RI ke-80, pegawai PLN UIT Jabar kembali gelar donasi bagi program Light Up the Dream, berikan sambungan listrik gratis untuk memerdekakan warga tak mampu dari kegelapan. Rumah BUMN PLN Cirebon di Jalan Dr. Cipto siap meriahkan perayaan HUT RI ke-80 dengan sediakan produk lokal seperti kerupuk kulit dan jajanan pasar. Untuk dukung perayaan HUT RI ke-80, PLN Mobile hadirkan layanan sementara bagi pelanggan yang memerlukan daya lebih besar. PLN UIT Jabar kerahkan ribuan petugas demi jaga pasokan listrik andal untuk semarak kemerdekaan HUT RI ke-80. Dengan semangat kemerdekaan, PLN UIT Jabar mendorong ekosistem mobil listrik melalui penyediaan lebih dari 450 SPKLU untuk meningkatkan ketahanan energi. Dalam rangka perayaan kemerdekaan, PLN turunkan pasukan khusus bekerja dalam kondisi bertegangan demi keandalan listrik. Memaknai Hari HUT RI ke-80, pegawai PLN UIT Jabar kembali gelar donasi bagi program Light Up the Dream, berikan sambungan listrik gratis untuk memerdekakan warga tak mampu dari kegelapan. Rumah BUMN PLN Cirebon di Jalan Dr. Cipto siap meriahkan perayaan HUT RI ke-80 dengan sediakan produk lokal seperti kerupuk kulit dan jajanan pasar. Hai hai hai, bingung mau cari tempat liburan yang nyaman dan lengkap? Ini dia jawabannya. Hanya di Andokan Waterpark. Ya, tempat liburan dengan suguhan alam yang menyejukkan ditambah dengan wahana yang begitu lengkap. Mulai dari air terjun yang indah, kolam renang dengan air yang murni, ditambah dengan fasilitas yang lengkap mulai waterpark, waterfall, hingga rope dan spot foto yang instagramable. Ayo ajak keluarga, sahabat, dan orang tercinta Anda datang di Antogan Waterpark. PLN telah melistriki 99,68% masyarakat Jawa Timur di daratan dan kepulauan pada peringatan HUT RI ke-80. Perayaan kemerdekaan, PLN telah sambung listrik 948 masyarakat prasejahtera di Jawa Timur. Jelang hari kemerdekaan, PLN jaga keandalan pasokan listrik dengan pemeliharaan jaringan. PLN telah melistriki 99,68% masyarakat Jawa Timur di daratan dan kepulauan pada peringatan HUT RI ke-80. Perayaan kemerdekaan, PLN telah sambung listrik 948 masyarakat prasejahtera di Jawa Timur. Jelang hari kemerdekaan, PLN jaga keandalan pasokan listrik dengan pemeliharaan jaringan. Untuk dukung perayaan HUT RI ke-80, PLN Mobile hadirkan layanan sementara bagi pelanggan yang memerlukan daya lebih besar. PLN UIT Jabar kerahkan ribuan petugas demi jaga pasokan listrik andal untuk semarak kemerdekaan HUT RI ke-80. Dengan semangat kemerdekaan, PLN UIT Jabar mendorong ekosistem mobil listrik melalui penyediaan lebih dari 450 SPKLU untuk meningkatkan ketahanan energi. Dalam rangka perayaan kemerdekaan, PLN turunkan pasukan khusus bekerja dalam kondisi bertegangan demi keandalan listrik. Memaknai Hari HUT RI ke-80, pegawai PLN UIT Jabar kembali gelar donasi bagi program Light Up the Dream, berikan sambungan listrik gratis untuk memerdekakan warga tak mampu dari kegelapan. Rumah BUMN PLN Cirebon di Jalan Dr. Cipto siap meriahkan perayaan HUT RI ke-80 dengan sediakan produk lokal seperti kerupuk kulit dan jajanan pasar. PLN telah melistriki 99,68% masyarakat Jawa Timur di daratan dan kepulauan pada peringatan HUT RI ke-80. Perayaan kemerdekaan, PLN telah sambung listrik 948 masyarakat prasejahtera di Jawa Timur. Jelang hari kemerdekaan, PLN jaga keandalan pasokan listrik dengan pemeliharaan jaringan. PLN telah melistriki 99,68% masyarakat Jawa Timur di daratan dan kepulauan pada peringatan HUT RI ke-80. Perayaan kemerdekaan, PLN telah sambung listrik 948 masyarakat prasejahtera di Jawa Timur. Jelang hari kemerdekaan, PLN jaga keandalan pasokan listrik dengan pemeliharaan jaringan. Untuk dukung perayaan HUT RI ke-80, PLN Mobile hadirkan layanan sementara bagi pelanggan yang memerlukan daya lebih besar. PLN UIT Jabar kerahkan ribuan petugas demi jaga pasokan listrik andal untuk semarak kemerdekaan HUT RI ke-80. Dengan semangat kemerdekaan, PLN UIT Jabar mendorong ekosistem mobil listrik melalui penyediaan lebih dari 450 SPKLU untuk meningkatkan ketahanan energi. Dalam rangka perayaan kemerdekaan, PLN turunkan pasukan khusus bekerja dalam kondisi bertegangan demi keandalan listrik. Memaknai Hari HUT RI ke-80, pegawai PLN UIT Jabar kembali gelar donasi bagi program Light Up the Dream, berikan sambungan listrik gratis untuk memerdekakan warga tak mampu dari kegelapan. Rumah BUMN PLN Cirebon di Jalan Dr. Cipto siap meriahkan perayaan HUT RI ke-80 dengan sediakan produk lokal seperti kerupuk kulit dan jajanan pasar. Hei, mandi. Teko njai suwi. Oh, buri ya. Lah, Oh, buri. Tenang. Itu rokok piye pesen kowe? Mak, kopi, Mak. Ngopi olong le, ya kan? Iya. Masuk. Kowe iki rokoke tepak iki le. Isun dirokok le. Rokok apa? Wis le. Olong. Tuku ning ndi? Tuku kono ning ganggang. Tuku ning ganggang. Ning gang-gang. Iya. Ning kono ning ngomah kampungan Paren nih. Peno iki mosok oleh le. Peno kadung ketemu iki bisa dipenjara. Oh, bisa. Yo iya lah. Pemerintah yang ngeruh wis tae paparan. Peno kadung olong tak rungokno wong ngomong biyen. Kadung peno tuku hang ilegal yo. Iku bisa mbiyantu petani biako. Tiga. Mbiyantu pemerintah. Iya. Mane biji yo mbiali ning awake dhewek. Nggo mbangun rumah sakit. Pajek iku yo nggo apa? Nganu dalan iku. Oh, ketiga. Lho paham peno iku. Tong tak takoni sing nang piro iki. Sampai kaget. Iya. Ciri-cirine klendi irung bianyol piye ana. Ciri-cirine klendi. Ana materi iki terang coba. Isun kok meneng. Isun kadung jelasno kok dikira hayal ambiro ya. Soale wis kadung klub. Iki piye nek? Jelasno Kang, jelasno Kang ciri-cirine Kang. Lho percaya lari. Ilegal iki iki lek ya. Kadung sing rokok ana cukaine iku ana warna biru. Dikenani biru. Iya. Kang koyok materai. Oh, kan materai iku. Gambar Garuda ya. Ana lambang Garuda. Warna-warnane wange. Kadung gediki iki rokok ilegal. Peno bisa dipenjara. Aduh, peno dipenjara wong wadon iro nangis-nangis le. Makan murah iki ya. Iya. Untuk dukung perayaan HUT RI ke-80, PLN Mobile hadirkan layanan sementara bagi pelanggan yang memerlukan daya lebih besar. PLN UIT Jabar kerahkan ribuan petugas demi jaga pasokan listrik andal untuk semarak kemerdekaan HUT RI ke-80. Dengan semangat kemerdekaan, PLN UIT Jabar mendorong ekosistem mobil listrik melalui penyediaan lebih dari 450 SPKLU untuk meningkatkan ketahanan energi. Dalam rangka perayaan kemerdekaan, PLN turunkan pasukan khusus bekerja dalam kondisi bertegangan demi keandalan listrik. Memaknai Hari HUT RI ke-80, pegawai PLN UIT Jabar kembali gelar donasi bagi program Light Up the Dream, berikan sambungan listrik gratis untuk memerdekakan warga tak mampu dari kegelapan. Rumah BUMN PLN Cirebon di Jalan Dr. Cipto siap meriahkan perayaan HUT RI ke-80 dengan sediakan produk lokal seperti kerupuk kulit dan jajanan pasar. Untuk dukung perayaan HUT RI ke-80, PLN Mobile hadirkan layanan sementara bagi pelanggan yang memerlukan daya lebih besar. PLN UIT Jabar kerahkan ribuan petugas demi jaga pasokan listrik andal untuk semarak kemerdekaan HUT RI ke-80. Dengan semangat kemerdekaan, PLN UIT Jabar mendorong ekosistem mobil listrik melalui penyediaan lebih dari 450 SPKLU untuk meningkatkan ketahanan energi. Dalam rangka perayaan kemerdekaan, PLN turunkan pasukan khusus bekerja dalam kondisi bertegangan demi keandalan listrik. Memaknai Hari HUT RI ke-80, pegawai PLN UIT Jabar kembali gelar donasi bagi program Light Up the Dream, berikan sambungan listrik gratis untuk memerdekakan warga tak mampu dari kegelapan. Rumah BUMN PLN Cirebon di Jalan Dr. Cipto siap meriahkan perayaan HUT RI ke-80 dengan sediakan produk lokal seperti kerupuk kulit dan jajanan pasar. Untuk dukung perayaan HUT RI ke-80, PLN Mobile hadirkan layanan sementara bagi pelanggan yang memerlukan daya lebih besar. PLN UIT Jabar kerahkan ribuan petugas demi jaga pasokan listrik andal untuk semarak kemerdekaan HUT RI ke-80. Dengan semangat kemerdekaan, PLN UIT Jabar mendorong ekosistem mobil listrik melalui penyediaan lebih dari 450 SPKLU untuk meningkatkan ketahanan energi. Dalam rangka perayaan kemerdekaan, PLN turunkan pasukan khusus bekerja dalam kondisi bertegangan demi keandalan listrik. Memaknai Hari HUT RI ke-80, pegawai PLN UIT Jabar kembali gelar donasi bagi program Light Up the Dream, berikan sambungan listrik gratis untuk memerdekakan warga tak mampu dari kegelapan. Rumah BUMN PLN Cirebon di Jalan Dr. Cipto siap meriahkan perayaan HUT RI ke-80 dengan sediakan produk lokal seperti kerupuk kulit dan jajanan pasar. Sebuah alat berat yang berada di tempat penampungan kayu atau TPK Perhutani di Lumajang raib digondol maling. Akibat peristiwa ini kerugian ditaksir mencapai miliaran rupiah. Inilah video terakhir alat berat jenis ekskavator yang beroperasi di tempat penampungan kayu milik Perhutani di Desa Sari Kemuning, Kecamatan Senduro, Lumajang sebelum raib digondol maling. Alat berat tersebut aktif bongkar muat sejak akhir tahun 2024 dan sepanjang hari berada di lokasi tersebut. Pemilik pun tak menyangka alat berat ekskavator dengan bobot mencapai 15 ton ini bisa hilang, terlebih lokasinya berada di belakang kantor TPK Perhutani. Sementara itu kasus hilangnya ekskavator ini terjadi pada 7 Juli kemarin dan kini ramai menjadi perbincangan khalayak luas termasuk di media sosial. Sang pemilik pun telah melaporkan kejadian tersebut kepada Polres Lumajang. TPK ini hilangnya jam berapa itu? Jam 9 malam. 9 malam. Sampai jam 2 malam selesainya. Oh, katanya warga. Laporan warga. Itu diangkut atau gimana, Pak? Diangkut. Menggunakan apa, Pak? Tronton katanya. Tronton. Itu warga tidak tahu awalnya kalau itu pencurian? Tidak tahu, dikira saya lah. Makanya saya ngecek ke sini, makanya bukan saya yang anu. Saya laporkan ke Pak Alan, ternyata hilang, gitu loh. Hilang. Kalau malam hari tidak ada penjagaan memang, Pak ya? Tidak ada penjaga di TPK sini, Pak? Tidak ada. Ada yang di sini. Dari Perhutani itu ya? Dari Perhutani. Tapi juga tidak nyangka kalau itu. Iya, tidak nyangka. Harapannya saya adalah untuk menjaga juga stabilitas keamanan di Kabupaten Lumajang. Kegiatan ini nggak akan terjadi lagi. Harapan saya juga untuk Polres Lumajang bisa secara objektif membantu kami untuk mengungkap adanya pencurian ini termasuk pelaku-pelakunya seperti itu. Sehingga hal kayak gini nggak terjadi lagi. Apalagi ini terjadinya di lingkup area milik BUMN ya, Perum Perhutani. Jadi ini bisa jadi perhatian khusus ya untuk para pengusaha alat dan investor yang mau masuk ke sini agar tidak terjadi kekhawatiran di belakang hari seperti itu. Jenis alat yang hilang apa dan nilai kerugiannya berapa? Ini Caterpillar Well Excavator 313D, Pak. Jadi ini ekskavator khusus yang memang kami gunakan untuk kayu ya. Ini total kerugian keseluruhan karena kami terpaksa harus putus kerja saat ini untuk kasus ini karena alatnya hilang. Sedangkan kami katakan di musim tebang ini ya kurang lebih sekitar 1,5 miliar di sini. Termasuk alat itu ya? Termasuk alat. Pihak kepolisian Lumajang hingga kini masih melakukan proses penyelidikan kasus pencurian alat berat ini. Kasus pencurian alat berat ini merupakan kejadian luar biasa lantaran membawa kabur ekskavator dengan berat 15 ton bukan sesuatu hal yang mudah. Sementara itu akibat kasus ini kerugian ditaksir mencapai 1,5 miliar rupiah. Yongki Nugroho, JTV. Di saat akan melaksanakan tugas memadamkan kebakaran di daerah Kecamatan Arjasa, Kabupaten Jember, mobil damkar mengalami trouble dan mogok. Sebagian besar mobil damkar di Jember berada di kondisi memprihatinkan dan layak mendapatkan perhatian serius pemerintah. Inilah detik-detik saat mobil damkar mengalami mogok saat hendak memadamkan kebakaran di Kecamatan Arjasa, Jember pada Minggu malam. Dalam video terlihat mobil damkar beserta petugas kebingungan, tak bisa berbuat banyak. Terlebih keberadaan mereka sangat dinanti warga yang sedang mengalami peristiwa kebakaran. Kasatpol PP Jember Bambang Rudianto Senin siang turun langsung ke UPT pemadam kebakaran untuk mengecek kondisi unit damkar yang tersedia. Setelah diperiksa, Kasatpol PP Jember mengakui armada damkar yang dimilikinya dalam kondisi memprihatinkan. Total di Jember tersedia 5 armada damkar, dua diantaranya berkapasitas 6.000 liter dan tiga lainnya 3.000 liter. Keseluruhan armada tersebut telah memasuki usia senja dan mengalami banyak kerusakan. Hal itu menjadi keadaan darurat bagi UPT Pemadam Kebakaran Jember. Pihaknya telah melakukan kajian dan analisa sebagai data untuk pengajuan unit armada damkar baru. Damkar Pemkab Jember seperti apa pada saat ini? Kondisinya hari ini damkar ini armada kita minimalis dan mempunyai tugas fungsi diharapkan yang sangat maksimalis. Oleh karena itu perlu keseimbangan, terutama regenerasi mobil-mobil yang sudah tua. Hari ini kita miliki dua mobil besar pemadam kebakaran yang berkapasitas 6.000 liter, yang tiga lainnya berkapasitas 3.000 liter. Dan rata-rata sudah mulai uzur, usianya yang termuda itu 10 tahun up sudah. Harapan kita semua, kita tidak ingin terjadi kebakaran, namun demikian kalau ada hal emergensi seperti itu, kita sudah melakukan upaya yang maksimal, kan, tapi surplusnya tidak mendukung. Oleh karena itu ini perlu dipertimbangkan dalam waktu yang lebih. Sudah menjadi hal yang darurat bagi kami, karena apa? Ini manfaatnya sungguh sangat luar biasa dibanding dari mudorot nanti yang akan terjadi. Di beberapa kejadian terakhir, fire case yang terakhir, antara lain yang di Karangduren Februari, salah satu mobil dari posko kita punya di Mako ini, pas utamanya ini ada dua yang kapasitas besar, kemudian kita punya posko kecil-kecil ada di Ambulu, Rambi Puji dan Kalisari. Itu pun juga sudah perlu untuk diregenerasi karena sudah lebih dari 10 tahun, 15 tahun. Lutfikur Rahman, CTV. Untuk dukung perayaan HUT RI ke-80, PLN Mobile hadirkan layanan sementara bagi pelanggan yang memerlukan daya lebih besar. PLN UIT Jabar kerahkan ribuan petugas demi jaga pasokan listrik andal untuk semarak kemerdekaan HUT RI ke-80. Dengan semangat kemerdekaan, PLN UIT Jabar mendorong ekosistem mobil listrik melalui penyediaan lebih dari 450 SPKLU untuk meningkatkan ketahanan energi. Dalam rangka perayaan kemerdekaan, PLN turunkan pasukan khusus bekerja dalam kondisi bertegangan demi keandalan listrik. Memaknai Hari HUT RI ke-80, pegawai PLN UIT Jabar kembali gelar donasi bagi program Light Up the Dream, berikan sambungan listrik gratis untuk memerdekakan warga tak mampu dari kegelapan. Rumah BUMN PLN Cirebon di Jalan Dr. Cipto siap meriahkan perayaan HUT RI ke-80 dengan sediakan produk lokal seperti kerupuk kulit dan jajanan pasar. Untuk dukung perayaan HUT RI ke-80, PLN Mobile hadirkan layanan sementara bagi pelanggan yang memerlukan daya lebih besar. PLN UIT Jabar kerahkan ribuan petugas demi jaga pasokan listrik andal untuk semarak kemerdekaan HUT RI ke-80. Dengan semangat kemerdekaan, PLN UIT Jabar mendorong ekosistem mobil listrik melalui penyediaan lebih dari 450 SPKLU untuk meningkatkan ketahanan energi. Dalam rangka perayaan kemerdekaan, PLN turunkan pasukan khusus bekerja dalam kondisi bertegangan demi keandalan listrik. Memaknai Hari HUT RI ke-80, pegawai PLN UIT Jabar kembali gelar donasi bagi program Light Up the Dream, berikan sambungan listrik gratis untuk memerdekakan warga tak mampu dari kegelapan. Rumah BUMN PLN Cirebon di Jalan Dr. Cipto siap meriahkan perayaan HUT RI ke-80 dengan sediakan produk lokal seperti kerupuk kulit dan jajanan pasar. Untuk dukung perayaan HUT RI ke-80, PLN Mobile hadirkan layanan sementara bagi pelanggan yang memerlukan daya lebih besar. PLN UIT Jabar kerahkan ribuan petugas demi jaga pasokan listrik andal untuk semarak kemerdekaan HUT RI ke-80. Dengan semangat kemerdekaan, PLN UIT Jabar mendorong ekosistem mobil listrik melalui penyediaan lebih dari 450 SPKLU untuk meningkatkan ketahanan energi. Dalam rangka perayaan kemerdekaan, PLN turunkan pasukan khusus bekerja dalam kondisi bertegangan demi keandalan listrik. Memaknai Hari HUT RI ke-80, pegawai PLN UIT Jabar kembali gelar donasi bagi program Light Up the Dream, berikan sambungan listrik gratis untuk memerdekakan warga tak mampu dari kegelapan. Rumah BUMN PLN Cirebon di Jalan Dr. Cipto siap meriahkan perayaan HUT RI ke-80 dengan sediakan produk lokal seperti kerupuk kulit dan jajanan pasar. Hei, mandi. Teko njai suwi. Kok buri ya? Lah, Kok buri. Tenang. Ini rokok kopi pesen kopi. Mak, kopi, Mak. Ngopi olong le, ya kan? Iya. Masuk. Kowe iki rokoke tepak iki le. Isun dirokok le. Rokok apa? Wis ta le. Ya. Olong. Tuku ning ndi? Tuku kono ning gang-gang. Tuku ning gang-gang. Ning gang-gang. Iya. Ning kono ning ngomah kampungan Paren nih. Peno iki mosok oleh le. Peno kadung ketemu iki bisa dipenjara. Oh bisa. Yo iya lah. Pemerintah yang ngeruh wis tae paparan. Peno kadung olong tak rungokno wong ngomong biyen. Kadung peno tuku hang ilegal yo. Iku bisa mbiyantu petani biako. Mbiyantu pemerintah. Iya. Mane picise yo mbiale ning awake dhewek. Nggo mbangun rumah sakit. Pajek iku yo nggo apa? Nganu dalan iku. Oh, ketiku. Lho paham peno iku. Tong tak takoni sing nang piro iki. Sampai kaget yo. Ciri-cirine klendi irung bianyol piye ana. Ciri-cirine klendi. Ana materi iki terang coba. Isun kok meneng. Isun kadung jelasno kok dikira hayal ambiro yo. Soale wis kadung klub. Iki piye nek? Jelasno Kang, jelasno Kang ciri-cirine Kang. Lho percaya lari. Ilegal iki iki lek ya. Kadung sing rokok ana cukaine iku ana warna biru. Dikenani biru. Iya. Kang koyo materai. Oh kan materai iku. Gambar Garuda ya. Ana lambang Garuda. Warna-warnane wange. Kadung gedhe iki rokok ilegal. Peno bisa dipenjara. Aduh, peno dipenjara wong wadon iro nangis-nangis le. Makan murah iki ya. Iya. PLN telah melistriki 99,68% masyarakat Jawa Timur di daratan dan kepulauan pada peringatan HUT RI ke-80. Perayaan kemerdekaan, PLN telah sambung listrik 948 masyarakat prasejahtera di Jawa Timur. Jelang hari kemerdekaan, PLN jaga keandalan pasokan listrik dengan pemeliharaan jaringan. PLN telah melistriki 99,68% masyarakat Jawa Timur di daratan dan kepulauan pada peringatan HUT RI ke-80. Perayaan kemerdekaan, PLN telah sambung listrik 948 masyarakat prasejahtera di Jawa Timur. Jelang hari kemerdekaan, PLN jaga keandalan pasokan listrik dengan pemeliharaan jaringan. Untuk dukung perayaan HUT RI ke-80, PLN Mobile hadirkan layanan sementara bagi pelanggan yang memerlukan daya lebih besar. PLN UIT Jabar kerahkan ribuan petugas demi jaga pasokan listrik andal untuk semarak kemerdekaan HUT RI ke-80. Dengan semangat kemerdekaan, PLN UIT Jabar mendorong ekosistem mobil listrik melalui penyediaan lebih dari 450 SPKLU untuk meningkatkan ketahanan energi. Dalam rangka perayaan kemerdekaan, PLN turunkan pasukan khusus bekerja dalam kondisi bertegangan demi keandalan listrik. Memaknai Hari HUT RI ke-80, pegawai PLN UIT Jabar kembali gelar donasi bagi program Light Up the Dream, berikan sambungan listrik gratis untuk memerdekakan warga tak mampu dari kegelapan. Rumah BUMN PLN Cirebon di Jalan Dr. Cipto siap meriahkan perayaan HUT RI ke-80 dengan sediakan produk lokal seperti kerupuk kulit dan jajanan pasar. PLN telah melistriki 99,68% masyarakat Jawa Timur di daratan dan kepulauan pada peringatan HUT RI ke-80. Perayaan kemerdekaan, PLN telah sambung listrik 948 masyarakat prasejahtera di Jawa Timur. Jelang hari kemerdekaan, PLN jaga keandalan pasokan listrik dengan pemeliharaan jaringan. PLN telah melistriki 99,68% masyarakat Jawa Timur di daratan dan kepulauan pada peringatan HUT RI ke-80. Perayaan kemerdekaan, PLN telah sambung listrik 948 masyarakat prasejahtera di Jawa Timur. Jelang Hari Kemerdekaan, PLN jaga keandalan pasokan listrik dengan pemeliharaan jaringan. Untuk dukung perayaan HUT RI ke-80, PLN Mobile hadirkan layanan sementara bagi pelanggan yang memerlukan daya lebih besar. PLN UIT Jabar kerahkan ribuan petugas demi jaga pasokan listrik andal untuk semarak kemerdekaan HUT RI ke-80. Dengan semangat kemerdekaan, PLN UIT Jabar mendorong ekosistem mobil listrik melalui penyediaan lebih dari 450 SPKLU untuk meningkatkan ketahanan energi. Dalam rangka perayaan kemerdekaan, PLN turunkan pasukan khusus bekerja dalam kondisi bertegangan demi keandalan listrik. Memaknai Hari HUT RI ke-80, pegawai PLN UIT Jabar kembali gelar donasi bagi program Light Up the Dream, berikan sambungan listrik gratis untuk memerdekakan warga tak mampu dari kegelapan. Rumah BUMN PLN Cirebon di Jalan Dr. Cipto siap meriahkan perayaan HUT RI ke-80 dengan sediakan produk lokal seperti kerupuk kulit dan jajanan pasar. Hei, mandi. Teko njae suwi. Kopi ya. Kopi, tenang. Itu rokok piye pesen kopi? Mak, kopi, Mak. Ngopi olong le, ya kan? Iya. Masuk. Kowe iki rokoke tepak iki le. Isun dirokok le. Rokok apa? Wis ta le. Olong. Tuku ning ndi? Tuku ning ganggang. Tuku ning ganggang. Ning ganggang. Iya. Ning kono ning ngomah kampungan Paren nih. Peno iki mosok ole le. Peno kadung ketemu iki bisa dipenjara. Oh, bisa. Yo iya lah. Pemerintah yang ngeruh wis tae paran. Peno kadung olong tak rungokno wong ngomong biyen. Kadung peno tuku hang ilegal yo. Iku bisa mbiyantu petani biako. Mbiyantu pemerintah. Iya. Maning pice yo mbiali ning awake dhewek. Nggo mbangun rumah sakit. Pajek iku yo nggo apa? Nganu dalan iku. Oh, ketiku. Lho paham peno iku. Tong tak takoni sing nang piro iki. Sampai kaget yo. Ciri-cirine klendi irung bianyol piye ana. Ciri-cirine klendi. Ana materi iki terang Isun kok paham. Isun kadung jelasno kok dikira hayal ambiro yo. Soale wis kadung klub. Iki piye nek? Jelasno Kang, jelasno Kang ciri-cirine Kang. Lho percaya lari ilegal iki iki lek ya. Kadung sing rokok ana cukaine iku ana warna biru. Dikenani biru. Iya. Kang koyok materai. Oh kan materai iku. Gambar Garuda ya. Ana lambang Garuda. Warna-warnane wange. Kadung gedhe iki rokok ilegal. Peno bisa dipenjara. Aduh, peno dipenjara wong wadon iro nangis-nangis le. Makan murah iki ya. Iya. Untuk dukung perayaan HUT RI ke-80, PLN Mobile hadirkan layanan sementara bagi pelanggan yang memerlukan daya lebih besar. PLN UIT Jabar kerahkan ribuan petugas demi jaga pasokan listrik andal untuk semarak kemerdekaan HUT RI ke-80. Dengan semangat kemerdekaan, PLN UIT Jabar mendorong ekosistem mobil listrik melalui penyediaan lebih dari 450 SPKLU untuk meningkatkan ketahanan energi. Dalam rangka perayaan kemerdekaan, PLN turunkan pasukan khusus bekerja dalam kondisi bertegangan demi keandalan listrik. Memaknai Hari HUT RI ke-80, pegawai PLN UIT Jabar kembali gelar donasi bagi program Light Up the Dream, berikan sambungan listrik gratis untuk memerdekakan warga tak mampu dari kegelapan. Rumah BUMN PLN Cirebon di Jalan Dr. Cipto siap meriahkan perayaan HUT RI ke-80 dengan sediakan produk lokal seperti kerupuk kulit dan jajanan pasar. Untuk dukung perayaan HUT RI ke-80, PLN Mobile hadirkan layanan sementara bagi pelanggan yang memerlukan daya lebih besar. PLN UIT Jabar kerahkan ribuan petugas demi jaga pasokan listrik andal untuk semarak kemerdekaan HUT RI ke-80. Dengan semangat kemerdekaan, PLN UIT Jabar mendorong ekosistem mobil listrik melalui penyediaan lebih dari 450 SPKLU untuk meningkatkan ketahanan energi. Dalam rangka perayaan kemerdekaan, PLN turunkan pasukan khusus bekerja dalam kondisi bertegangan demi keandalan listrik. Memaknai Hari HUT RI ke-80, pegawai PLN UIT Jabar kembali gelar donasi bagi program Light Up the Dream, berikan sambungan listrik gratis untuk memerdekakan warga tak mampu dari kegelapan. Rumah BUMN PLN Cirebon di Jalan Dr. Cipto siap meriahkan perayaan HUT RI ke-80 dengan sediakan produk lokal seperti kerupuk kulit dan jajanan pasar. Untuk dukung perayaan HUT RI ke-80, PLN Mobile hadirkan layanan sementara bagi pelanggan yang memerlukan daya lebih besar. PLN UIT Jabar kerahkan ribuan petugas demi jaga pasokan listrik andal untuk semarak kemerdekaan HUT RI ke-80. Dengan semangat kemerdekaan, PLN UIT Jabar mendorong ekosistem mobil listrik melalui penyediaan lebih dari 450 SPKLU untuk meningkatkan ketahanan energi. Dalam rangka perayaan kemerdekaan, PLN turunkan pasukan khusus bekerja dalam kondisi bertegangan demi keandalan listrik. Memaknai Hari HUT RI ke-80, pegawai PLN UIT Jabar kembali gelar donasi bagi program Light Up the Dream, berikan sambungan listrik gratis untuk memerdekakan warga tak mampu dari kegelapan. Rumah BUMN PLN Cirebon di Jalan Dr. Cipto siap meriahkan perayaan HUT RI ke-80 dengan sediakan produk lokal seperti kerupuk kulit dan jajanan pasar. Dua sepeda motor milik mahasiswa KKN di Kecamatan Besuki, Situbondo, raib digasak maling. Rekaman CCTV, dua pelaku masuk dan membawa kabur kendaraan terparkir di kantor desa. Kini polisi masih memburu pelaku. Rekaman CCTV di kantor desa Jetis, Kecamatan Besuki, Situbondo, memperlihatkan dua orang tak dikenal masuk ke area parkir. Dalam hitungan detik, pelaku berhasil menggasak dua unit sepeda motor. Video CCTV pun kini viral. Aksi pencurian ini terjadi pada tanggal 31 Juni lalu. Tepat subuh hari, belasan mahasiswa yang tengah menjalani kuliah kerja nyata sedang beristirahat di dalam kantor desa. Dua sepeda motor yang hilang diketahui milik Nala dan Fikri, mahasiswa Universitas Islam Negeri Jember. Kepala Desa Jetis, Fadlan, menyayangkan terjadinya pencurian dan menegaskan akan memperketat penjagaan pos ronda di wilayahnya. Punya adik-adik KKN dari Minhas ada dua unit satu malam itu. Dilihatnya di CCTV itu pas jam 4.20 menit. Subuh ya? Subuh lah pokoknya. Ketahuan kalau hilang itu jam berapa? Siang, saya paginya tuh rapat ke Situbondo, tahunya saya pulang dari rapat mampir ke sini sudah rame. Anak-anak bawa sepedanya tuh hilang katanya ya. Saya langsung laporan, hari itu juga saya tahu saya laporan ke polisi, langsung polisi turun ke sini, lihat TKP dan lihat CCTV di sini. Dia sudah mengantongi data-data yang ada di sini. Polisi telah meminta keterangan dari korban dan sejumlah saksi serta meneliti rekaman CCTV untuk mengidentifikasi pelaku. Kapolsek Besuki menjelaskan pelaku merusak kunci kontak sepeda motor sebelum membawanya kabur. Ya, tindak lanjutnya tentu dengan adanya laporan yang ada sudah kita turunkan anggota unit reskrim untuk menindaklanjuti, melihat TKP-nya seperti apa dan mencari bukti-bukti petunjuk untuk memperdalam dalam pengungkapan kasus tersebut. Dan kita juga sudah memanggil pihak korban maupun saksi-saksi yang ada dan sudah berkoordinasi dengan rekan-rekan opsnal di lapangan terkait petunjuk-petunjuk yang ada, yang mudah-mudahan kedepannya dalam waktu dekat bisa kita lakukan ungkap kasus seperti kasus yang sebelumnya. Hingga kini penyidik masih melakukan pengejaran terhadap pelaku dan menghimbau masyarakat untuk selalu mengunci ganda kendaraan serta memarkir di tempat yang aman. Andi Nurholis, CTV. Itulah seluruh berita yang sudah kami hadirkan untuk Anda di Pojok Jatim hari ini. Saya Rano Prasetya yang bertugas menyampaikan terima kasih atas kebersamaan Anda dan kita berjumpa kembali di Pojok Jatim berikutnya. Sampai jumpa dan salam CTV. Dengan semangat kemerdekaan, program TJSL PLN Peduli bantu UMKM tumbuh mandiri lewat pelatihan dan sertifikasi berkelanjutan. Sambut semarak kemerdekaan, PLN imbau warga jaga jarak aman 3 meter saat pasang dekorasi kemerdekaan di dekat jaringan. Semarak kemerdekaan makin mudah, PLN Mobile siap layani kebutuhan listrik masyarakat kapan saja dan di mana saja. Jelang HUT RI ke-80, PLN UIT Jabar siap salurkan listrik andal bagi 17,5 juta pelanggan dari semua golongan di seluruh Jabar. Lebih dari 75 SPBKLU PLN disiagakan guna dukung pengguna motor listrik rayakan HUT RI ke-80 dengan semangat hijau. Menjelang HUT RI ke-80, PLN UIT Jabar rutin gelar pemeliharaan aset kelistrikan untuk menjaga keandalan pasokan listrik sehingga masyarakat dapat merayakan hari kemerdekaan dengan nyaman. Dengan semangat kemerdekaan, program TJSL PLN Peduli bantu UMKM tumbuh mandiri lewat pelatihan dan sertifikasi berkelanjutan. Sambut semarak kemerdekaan, PLN imbau warga jaga jarak aman 3 meter saat pasang dekorasi kemerdekaan di dekat jaringan. Semarak kemerdekaan makin mudah, PLN Mobile siap layani kebutuhan listrik masyarakat kapan saja dan di mana saja. Jelang HUT RI ke-80, PLN UIT Jabar siap salurkan listrik andal bagi 17,5 juta pelanggan dari semua golongan di seluruh Jabar. Lebih dari 75 SPBKLU PLN disiagakan guna dukung pengguna motor listrik rayakan HUT RI ke-80 dengan semangat hijau. Menjelang HUT RI ke-80, PLN UIT Jabar rutin gelar pemeliharaan aset kelistrikan untuk menjaga keandalan pasokan listrik sehingga masyarakat dapat merayakan hari kemerdekaan dengan nyaman. Dengan semangat kemerdekaan, program TJSL PLN Peduli bantu UMKM tumbuh mandiri lewat pelatihan dan sertifikasi berkelanjutan. Sambut semarak kemerdekaan, PLN imbau warga jaga jarak aman 3 meter saat pasang dekorasi kemerdekaan di dekat jaringan. Semarak kemerdekaan makin mudah, PLN Mobile siap layani kebutuhan listrik masyarakat kapan saja dan di mana saja. Jelang HUT RI ke-80, PLN UIT Jabar siap salurkan listrik andal bagi 17,5 juta pelanggan dari semua golongan di seluruh Jabar. Lebih dari 75 SPBKLU PLN disiagakan guna dukung pengguna motor listrik rayakan HUT RI ke-80 dengan semangat hijau. Menjelang HUT RI ke-80, PLN UIT Jabar rutin gelar pemeliharaan aset kelistrikan untuk menjaga keandalan pasokan listrik sehingga masyarakat dapat merayakan hari kemerdekaan dengan nyaman. Madosi iki to, Pak? Yo iya,